Kisah teman saya berniat baik untuk meminang kekasihnya dibatasi oleh orang tua. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku rokoe. Sayang, yakin wis ora suwe sesandingan aku jejero koe. Senajan wong tuwa rong marengke, ombak gede tak sebrani, banjir bandang tak tataki. Penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jebuk tak jak ngopi, segara geni tak gonglangi. Apa maneh wong lawan bapakmu kuwi mesti tak deni. Dese musik yang terima bapakmu duduk bapakmu ya. Untuk kalian yang punya pacar tapi bapak RC, demi cinta yang istimewa kalian harus berjuang untuknya. Sayang, sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku rokoe. Oh sayang, yakin wis ora suwe sesandingan aku jejero koe. Senajan wong tuwa rong marengke. Siap. Ombak gede tak sebrang, banjir bandang tak tataki. Penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tak jak ngopi, segara geni tak gonglangi. Apa maneh wong lawan bapakmu kuwi. Oh ombak gede tak sebrangi, banjir bandang tak tataki. Penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tak jak ngopi, segara geni tanggung langi. Apa maneh mung nglawan bapakmu kuwi mesti tak deni. DC musik. Gede kok harga di situ. Sinten sing sambat kula niki kuat, ning pas we ninggal lunga wektune mboten tepat. Lagi bunga-bungae nyawang semu, wis dikon lali kalih sikaran ati.
kabeh sing wis berjalan. Kangen ngingati caramu mlaku, kangen ngingati caramu nggodha aku. Teko-teko ning saiki ati mbok sikari. Kesan indah pertama kau datang seolah cinta. Dengan senang hati aku menerima. Kau permainkan hati yang jatuh cinta. Kau tega mendua. Kena jopon jerone wes saling podo ngertine. Nanging ning opo kok rambo pertahanke. Tipise pertahanan hatimu nyoto kalah kalih masa lalumu. Teko-tekone saiki ati mbok sikari. Ati mbok sikari. Kesan indah pertama kau datang seolah cinta. Dengan senang hati aku menerima. Kau permainkan hati yang jatuh cinta. Kau tega membuat. Kenan jopon jerone wes saling podo ngertine. Nanging ning opo kok rambo pertahanke. Tipise pertahanan hatimu nyoto kalah kalih masa lalu. Woi. Hah? Apa? Kagak. Belum. Kagak aktif semua. Kagem jenengan-jenengan sing gak tau ketemu yangi. Wong ning waduh kono. Wis krasa keuangan tapi ra mulih-mulih. DC Musik.
yen aku wis kangen sliramu mesem ning impiku sayang yen aku kangen suaramu bisikno tembang manismu terus kaya ngene ning uripku terus sayang aku ra ono sing ngalang-alangi ra ono sing rusui feeling ning anganku mung kowe sing paling ngerteni aku iso nampa kurangi aku senajan mung suaramu ngademke ati kowe ngucapke janji kowe bakal mulih nemoni suara tangismu tak ayu gue mesti keuangan tenanan ya Riamu jan mung suaramu ngademke ati kowe ngucapke janji kowe bakal mulih nemoni aloha tangis kangenmu nandas sampun ya sayangku ilangi banyu motomu lirina swara tangismu tak ayu senajan mung suaramu ngademke ati kowe ngucapke janji kowe bakal mulih nemoni aloha tangis kangenmu nandas ning ati sampun ya sayangku ilangi banyu motomu lirina swara tangismu feeling ning anganku mung kowe sing paling ngerteni aku ndang mulih to Dik Mas wis kangen Ada dana. Ya ini ada dana 900. Nama pulpen nih kan. Ada dana 900. Jam 11 bengi aku mbok tinggalno mbok tolak tanpa sebab sing pasti
nglarani Kita aja. aku Ya, nggak ada. kadung sayang kadung kadang-kadang lungamu dadi traumaku ngene men kisah bujangku ademe angin wengi teko ngancani aku kelangan konco crita jane namung masalah tresno tapi koyo loro yen akhire wirang ben wirang pisan yen akhire loro ben loro tenan opo wong kula wis karise ngene selalu ngancani ilang endinge tresnoku koyo bonsai anteng putri mbok sirami rino lan wangi masih yo elok endah disawangi tapi dipaksa ra iso gedhi asal kowe ngerti aku ini sayang-sayangan kita saling memadu kasih begitu aneh kowe terlalu sesumbar sabar hati sabar ngadepi nandure kembang tuko irang tenan nandese tenan kowe nganggep aku sewates koncomu iki namung masalah tresno tapi koyo loro yen akhire wirang ben wirang pisan yen akhire loro ben loro tenan kowe kudu dong opo sopo? Ora pantes godhae kira. selalu ngancani ilang endinge asakku valid aku ki ora bakal ditolak tresnoku koyo bonsai anteng putri mbok sirami rino lan aku wangi yakin 99% kowe ki mau ditolak masih yo elok endah disawangi tapi dipaksa ra iso gedhi seko 99% aku sing 1%. jane namung masalah tresno tapi koyo loro Flame salt. Sejuta udah sopo jadi. Kaget anjing orangnya. Kiri dikira komunis. Padahal dia kalau pada beli ke orang sejutaan. sepine ro
aku senengmu karo liyane arep cemburu kok dudu sapa-sapane awale perhatian ning akhire sliramu sing malah ngilang.